yen wancine tansah dielingke wis wancine padha tindakake aden wis kumandang wayahe sadaya tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi candake agama limang wektu tuntutan sahi jaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat sayang tingatake tindak Yo, irama seger. Yo. Mangga kur sedaya. Yo. yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake kadang wis lumandang wayahe sadaya nanging wajib dawuhe pangeran salat dadi candake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna Yo, wira swara. Putri. salat saya tingatake tindak ungkap Aku. Putri. rayon jati kita bersolat sunae kesembrono ibu perintah agama kelimono minggu nyamuk sedira sabaran jalangan masa sing kuasa jangan tinggi besok dan kuat Terima kasih.